campur sana semua Indonesia. Yo, Anggo ayo yuk ngono iki. Api. Tenan kok. Api.
Amben ngayung go meme gaplek ya Dek ya. Ben ayo Dek. Lebokke. Iya ndang. Res kayu anune mlethek. Wah alah Dek, Dek iki kira. Ora, mboyo. Ya ngono kuwi anggere Dek suci ki ngono kuwi. Ora kok. Wah alah. Kok kowe. Kok ngerti nek meletek? Nek ora mlethek po. Kok Mingkup. ngerti? Yo, ayo. Dhuwur kretek sore jurang, Dek. Ayo. Sing dhuwur metet, sing ngisor. Goyang ala ayo, Dek. Ayo yo. Cekiring pen ayo mbokmu. Ijek miring. Bal-balan kalau ngedasi, Dek. Kalau dalan kanggo saiki pen ayo, Dek. Ayo Mas. Ayo Mas. Ayo Mas ngitsing milih. Jalani lo. Jalani lo. Ngono ta? Persis Karepku? ayune ya wis padha swargi suci, suarane padha karo swargi ledek suci mentir. Ah. Nganggo ayo-ayo to. Ah. Ayo-ayo. Ah. Ben ayo mbokmu ngono biasane ya. Ben enek peneruse. Ndang. Nek persis Rizkawi muga ndok nitis ning kowe. Ndang piye Jal? Ajari sik. Hah? Terus iki Nano ayo-ayo. Kayak iso aku sumpahane kowe. Ben ayo mbokmu miring mbokmu. Oh ngono ta. Nganggo miring. Oh kudu ngono. Ayo. Parian. Aku kan iso timun sigarane. Ya, timun Reso, sigarane yo. Ayo bangun miring mbokmu ngono bareng yo. Sampeyan lan anu. Parekane bagiamu kok. Ayo coba dicoba sik. Mumpung ki dipirsani karo piyai-piyai Sragen. Penggemare Swargi Sinden Suci Mentir. Piye? Ngetan bali ngulon ayo yo. Ben ayo mbokmu diwasedian lakon. Miring ayo. Kayak iso. Angkat tangan aku, angkat tangan. Oke. Nak rupane wis persis. Entuk. Ayo. Ki jatahmu sik, Dik. Heeh. Ayo. Ora usah nganggo sing ngono-ngono kuwi. Ya wis ora usah nganggo. Timun sigarane. Ayo bangun rumah tanggane. Ijing-ijing miring Mas. Ijing miring. Narasi sampirke. Ai cekak orang hampirke. Ayo yo. Esek-esek. Ayo yo. Esek-esek. Ayo yo. Yo Mas, yo Mas. Ben ayo Dik. Larani sampeyan. Mae cerah. Ora ngampirke. Lah bayenge jos. Jos. Pak Dik, sampun nggih menika nggih matur sembah nuwun nggih. Sampun Mas Bokel, monggo. Aku mau tamasya keliling-liling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, becak, tolong bawa saya. Asik Semar Mulyo. Ayo Mbak sini Mbak sayang. Mau kemana? Mbak mau kemana? Belum joget kok. Sudah mau turun. Ayo sini. Ayo joget. Kalau nggak mau joget denda. Ayo pilih mana? Paijo, paijan yen ra kerja ora jajan. Bos, ate jos. Saiki
ini saiki ya. Cek nomok Mas, Mas. Lah iya. Sekarang bisa